wabarakatuh. Alas beratus yang orang yang pojokan. Gak kerasa ya, Mak. Nah, bertemu lagi di konten Mbah Yi. Wes sama juga nek, Mak. Lah kai cek no, Mak. Gak sama juga. Iya, Mak. Lah iki malah genu, Mak. Edek. Wes buke tak liwat kene ya tan mbek Mak Ceh ya. Entar ning kene ya wis dikakno lho karo Mak Ceh lho. Mak Ceh mau belanja, mau beli kerupuk, beli dinggo acara besok. Wes kancing. Tak goleki bocah ning ndi? Lah kok ning pojokan kae. Wes rapi, apa bersih pemirsa. Kemarin kan enek lemari ini seneng kene diangkat Mak Ceh sisan. Oh, iki diresiki sisan, Mbak Yu. Sing gak kanggo-kanggo pokoknya hari berikutnya omah ngarep iki resik, hari berikutnya genten nggone intan, wis ngono pokoke. Kuwi engko piring-piring sampean pek, sampean gowo wis. Tak pel mau resik. Iya, tepat salat. Sore wis bersih. Ya wis bersih barang-barang sing kemliwer misalnya. Gak enak sing kemliwer. Ini juga sudah bersih loh. Yes, bersih. Istri kita amuni kabeh pisan. Ya, tak kom anune sak juga. Iya. Tak kom ini. Anu apa jenenge? Tutupe. Ya. Pak Yo ngomong sapa? Mbah, Mak. Karo lek marga matake. Pak. Lah sing diingi Mak sing gedhi wis anggap mulai. Wis, Sam. Nang iki. Wis ndang klumpukno. Iya, Mak. Oh, iki wis dawa-dawa. Iki pangrayat nang tak oni. Iya. Anu, Mak, buke. Sekedap lek buke ape ngomong wae Pak Nan keng mriki. Tak paterane sik. Ini iki lho pemirsa ibuku. Nggih to, ibuku nek sore-sore isu awan pokoke niku bernyanyi jerene. Aku nek nyanyi atiku ki seneng Yun. Aku bahagia. Oh. Tan. Anu Ndek Mak dijukokno jambu Mak Ceh, Dok. Lah nggih. Mbah nyanyi, Dok. Mbah nyanyi. Kuwi gak bandune Kinara lah. Bandune entan dhewe, tak kira bandune Kinara. Suasana sore hari iki pemirsa. Iya lah Nduk, wis bar ibu wis bar asar ket mau pokoke. Tra yo srengenge nyentrong kok kono dadine ketok cek pading. Ayo nek pengen mam jambu, ning kene sik. Ya wis ning kene sik. Ning buri iki kok macah, Bang. Rambutnya cek teles lah bar keramas. Iki lah. Diumbah sik ning kono. Engko ben Mbah Yi. Wah nek omahe apa iki? Wih. Iki ngene iki dipangan codot apa pemirsa? Iki lho dipangan codot. Ndah diumbah sik resik. Wes. Wes. Dicoba kan lo duduk ning gazebo. Lungguh ning gazebo kono lho. Ning gazebo wis diresiki Mak Ceh kok Kuwi teh engko tolong dibuang. Ana tak buang teh. Wis diresiki nduk resik lho, resik. Engko duduk-duduk ning kene. Lah ini kasih torene. Ya ora lah, besok sekalian bareng sapi mrene niku. Aku tak buat esek. Ada buat. Wis habis. Gini gone Pak Nam. Mbok buat ning ndi ning kene ya nek sampah kok. Wis rame pemirsa. Wis rame apa para pemuda berolahraga voli. Wis dan direview. Duh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah iki anu nduk, tahun iki ora di anu uler, ora diserang uler. Sing winginane kan bisa serang uler ya nduk ya. Sampai dirontoki karo PAO supaya ndang diresiki. Modelnya iki kayak lalat kuning itu pemirsa, bentuknya iki kayak lalat buah, lalatnya warnanya kuning, terus nanti bertelur, terus akhirnya jerone enek ulere. Mbok pecah-pecah piye to? Wis. Resik kene ulere. Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan enak, coba ibu nyoba. Bismillahirrahmanirrahim. Ya manis. Mas Dian kayaknya. Mas Dian. Iya, Bro. Iya. Wis bar dikeroki mak jah. Terus nek wis bener-bener sembuh, lah nggak pengen ngecat. Apa pengen cat apa nek? Tembok yang sebelah kono. Enak nduk iki, manis kok. Maja sudah datang, pemirsa. Alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Berarti nanti malam karek numbas ke kecap sing besar karo kacang. Duh, lomboknya belum, Mak? Iki lomboke. Lombok. Nggih. Walah mak iki mengganggu pemandangan intan jian dideleh kene kok. Urung garing. Iki lho, pambi. Iki bener bahasa sih, Kak. Iya. Iya, Mak. Dia kunjungan tak ada. Iki mak tak mak manis kok. Iya. Legi kecut. Legi kecut mak jar. Yo sakmono kuwi 5.000 pemirsa, sak kresek gede. Tuh, sakmono kuwi 5.000 kuwi dadi 15.000. Bayi. Bayi seneng kok Pokoknya Pak tutup pasar kayak pasar itu. Sesuk pasar tutup, Mak. Makanya aku ngeloloni tuku ya. Kuwi sing tinggo bakso. Ora enek ane ya, Mbak. Pasar tutup. Oh iya, soon ya, Mak ya. Merica, Mak. Merica. Kayak duwe blas. Aku enek merica enek Arek gitu. kata ngambil pitok kecap Iya, ya besok. lombok. Kita kayak jeruk sih ya. Kayak jebol. Oke, Mak. Sesuk tinggal piur-piuran ngono lho. Minumnya enak. Nenggone bayi dia tak kekno. Iya, ini satu. Minta tolong ya. Nek minum caranya langsung neng gelas ya, Nduk ya. Wes nanti kekno. Bunda Dewi gak titip kok enggak. Sesuk Bunda Dewi ben ambek iki gak kene leh ra apa-apa. Besok arisan mau bayar arisan. Iya. Selamat menunaikan ibadah sholat maghrib dan yang melaksanakan sunnah puasa sunnah. Semoga ibadahnya paringi lancar. Iya, enteni Pak Silo. Puasa sunnah Arafah. Wis macam musuhi apa jenenge? Rosok. Padang, Mak, disuwi. Mam meneh pemirsa, ki mah aku bar mam goreng ndok mbek tempe. Repa mulai dadak entuk iki, Mbok ditukokno Mbak Indah. Wis alhamdulillah mangan neh. Nek kunciran iki lho. Iya.
Iya, Intan wis bar mam pemirsa iki mau. Duh kok iso tuku loro? Wis matur nuwun ditumbas Mbak Indah tan. Apa Iki ayam iwak pitik. Aku gak gue. Delok iki buka, Nduk. Ibu ewangi buka ya. Tak cukup tripod. Ayam iwak pitik tek ora gelem lho gaya biasane gelem gak boleh ngono biasane. Tinggu sego goreng sesuk. Yo gak yo dimaem biasa nggo sambel jedingmu anu lho, peklo. Urung. Wong biasa mam atik muni ngono. Iki apa ya, Nduk ya? Nduk, pa iki welut, Nduk. Iki welut. Oh, welut ya wis gawe mengguri. Kowe Dio seneng welut. Ya, Bu emang? Heeh, gak welut mana. Ini yo sing seneng Dio. Megake sambil pemirsa, pedes. Iya, wis bar dimam Dio. Iki ae. Enak iwak pitik barang kok. Nduk tolong nduk bukakno, Nduk. Tolong bukakno tuh. Tak mamen neh. Wes. Maksudnya dibuka sak karete, ibu tak nyotel. Intan anu ya, mam bar mam sego, mam iku nggadul, ikune gak apa-apa ya. Ndang. Oh iya. Terima kasih, Dok. Makasih Mbak Indah, makasih Mas Dimas. Tangguh sarapan sesuk iki Lah wes. ya berarti kan Intan doyan toh. Tadi Dek bilang ngono, gak boleh bilang ngono. Kan Intan sama ayam empuk kan doyan. Iki Sing ora gelem ki Intan iwak sapi. Tapi nek digawe bakso gelem. Iwak wedhus yo Intan gak mau. Mungkin mau. karena Nggak untune mau. pemirsa. Ya tak pasangi tripod sik ya. Intan sing gaduh ning ngisor ibu tak lungguh ning dhuwur ya, Duk. Ya, wes sik. Tak pasangi sik tripote. Pokoknya sekali lagi terima kasih Mbak Endah, terima kasih Mas Dimas. Gimana aslinya ya bar mam. Terus lha piye wong digawani neh mosok gak dimam nunggu sesuk ya malah adem. Dik Dewi ya nggawa kae ya. Maem. Nek dimam kowe esuk adem ya, Dok ya. Wis gak apa-apa, Bu Yuni. Blawong mame akeh merdang lukake ndang sembuh. Tapi intane nek tak Gak, Intan gak. Ibu tek saiti Iya, Intan nek ibu ngongkone nek mam Intan sithik ae. pengen dia yo Ya. kayak Mbak Manugari. Gari. Intan gak boleh ngomong salah. Pramugari. Mbak Manugari. Pramugari. Lah. Bukan manogari bukan. Pramugari. Pelan-pelan. Pramugari. Wes jedinge wis bekae ndang dipateni. Wis tak mam dulu. Tempeku keri ning kono. Adek kelap ngene lho. Dan gampang tempe ibu cek hangat-hangat. Pengen piye Dek tempe? Aku tidak. Apa mani wak ae. Iya. Lagi bermain baju toh. Nggih perwang kerja. Iki ada kene tulange. Iya, tolan. Tulang balung. Iya, betul. Wis Betul. Wis ibu. Kayak ipin-ipin intan Sing ini. iki jarene Intan anu pemirsa ape dinggo mang sarapan kok esuk. Nek sing iki dimaam tangan. Terus monggo pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Iki mah tulisannya ya bu ya. Peserta narasina ada kan. Di ibu iwake kayak jumbo. Ibu kemenyan. Dah ibu gak boleh sambil ya. Kalau Nanti malah seneng mbok endang. Aku ngono kok sakit gak boleh maem sambil. baca doa dulu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wes ada betulan ya aku. Wes bermana? Iki lho, Dok, balungnya kok. Iya, si aku orang patok balong.
Iki takbiran permesa. Besok Idul Adha. Iya. Yang gurih kono Bu Mina belas sapi. Yang lingkungan kene Pak Wo, terus almarhum Mbah Saman, ning Langgar Kulon. Terus ya, alhamdulillah ning kene Mas Dimas karo Mbak Indah, karo Pinara. Ada bener. Mak, ayo. Ya, kok kayak kita Sego? Iki Perisa. Urung Mak, lagi acara no. Aku sing ro Perisa, ya bar azan iki. Terus mak mesti aku ngombe obat nomor jam 7. Bar iki Ibu iki kak ojo kakan obat Bu, aku ginjal rusak, mesti kan ya ini delok kandang Pak Saki ngono kok. delok situasine lah Nduk. Lah kan ibu kan lara masa pemulihan, obatnya saka dokter Ya. harus dihabiskan. Salah. Sing dimaksud Pak Sadi gurune mungkin ngene. Sidik-sidik ngeluh langsung obat bebas. Iya. Sidik-sidik pamane kembung obat bebas. Halo Pak Saki. Halo. Halo. Sugeng dalu Pak Sadi. Sugeng dalu Pak Saki. Maksudnya Pak Sadi ngono lho, nenek ibu kan ini resep dokter kon ngentekno yo dintekno, enek sing obat sing sebelum makan, enek sing sudah makan. Nek ora di ombe piye? Pokoknya aja akeh-akeh ngombe obat. Engko ususnya malu entar iki lho Ibu. Macam-macam wong Aja akeh-akeh ngombe sesuai dengan yang sudah dituliskan resep nang ngene dokter ki wis enek ketentuane lho Nduk. Sebelum makan, sesudah makan. Ngono, ora terus sak karepe gak. Mas karek kurang paling kuwi kurang seminggu entek wis kok. Ibu karek lereske ngombe pil gabus iwak tutuk karo sarang walet wis. Gak enak rine, gak enak. Ora aku sambel. Gak boleh Bu. Mak nek mau itu sewalike wae sih. Yang jek utang nek mak aja. Aja disisane kan ngene. Maksud aku sing walik iki kan jek utang Mas lho. Kan separuh mbek ibu ya. Mak iki tak oke lho. Ayo. Wonten. Ayo. Cek wonten. Iya, ku ndek kontan. Mak jaga mak. Yo, Mak, Mas, mak, gak mak. apa-apa. Cek. Intan, dek Intan. Repa kok ngene merah cuma 3 bani. Aku mah kan wis goreng dok mbek tempe dek mau terusan. Lah aku nek tak pangan saiki kowe esuk adem. Mangan ae ngombe obat ngono. Wis gak apa-apa mangane lagi ra apa-apa. Mak, Mbak Nunung dodol apa ora, Mak? Gua dodol paling, mau godhong ngene iki. Dodol. Ya jari didelok. Apa kecap karo kacang ya, Mak? Iya. Kacangnya pirang kilo, Mak? Kok ngono. Kok sekilo bisa? Kacangnya sekilo. Iya. Terus sampai anu apa? Kecap biji. Sampai tuku kopi piye, Mbak? Kopi top ae. Sing sak renteng utang tapi kena mah ke saya. Kita tuku kok telur renteng. Kok kan? Ora sak perapatan ngono ya. Ku nek luwes nek go Pak Silo ngono ya. Iya, Mas.
Mbak jadi goreng kopi. Oh kopi mbek teh, teh cola, aku ben iku ide dhewe wis omahe. Gula. Teh ya. Nek teh enak mak. Teh nek ya wis gula nek ya. Gula Ya enak. wis berarti karek Berarti karek kecap ambek kecap karo kacang karo kopi. wis omahe. Bos, Apa yang dile? apa dijak ya Pak? Ning ndi? Oh gak, nggak video tok. Ini video. Nyimpen wong mesang nggih. Aja aku belanja. Belanja ning ndi? Bu anu. Bu nunu. Ya. Mereka sudah. Kira kan ya separuh aku mbek Intan. Ya, kok dipaham ya. Ya, masalah lagi ada. Nanti ada. Cuma ambek gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Pulang mak cok kok bisa gak boleh tutupin mak. Kok kita tutupin mak. Gak apa-apa kan sih. Pokoknya berbagi ya mak. Aku separuh ambek Intan. Sing walike mak cah ambek karo Stella. Kak, rasanya iki lho mak. Dia kan mau mesti Tak dikono duit pemirsa. Mak itu belanja ngimpun pemirsa demikian konten sore ini doa terbaik untuk jenengan. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besok kita bersama-sama menyambut Idul Adha. Waktu sholat Id esok-esok aku nggak nggo dingklek mak. Nggo dingklek mak. Kabeh anak sing nggo dingklek mak nang masjid. Ah, enak bos. Iya mak yang pemirsa. Aku nggak nemu pojokan awal tuwek-tuwek.